dan bledek bapak kerja yen mung ana proyek biyen durung kramikan arep turu adem kanginan penting saben dina iso mangan saiki aku wis gedhe iso golek duit dhewe senajan biyen mung iso nyusahke pak ibu ing ngapurani saiki aku wis kerja senajan urip ora koso ikhlas bekti kanggo keluarga kowe kuwi anak lanang kerjamu mung turut dalan muga iso mulyake derajate keluarga pak ibu rekasani rawat aku nganti gedhe dan tatah luputku kula nyuwun pangestu biyen durung kramikan arep turu adem kanginan penting saben dina iso mangan